Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo bangun desa. Ayo saka wareng lho iki dakane budal nyambut gawe buang desa. Kae sing ledok diledoki, sing genep duduk-duduk cocok kuwi. Abadi Jaya motor kok menaik kerso kredit monggo. Sorry pun motor saka wareng. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut semangat aku. Sing penting hasil gunane. Aja malas mudah apes. Padha kiat kaya pikir urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting hasil gunane. Aja malas mudah apes. Yo kiat yen pengin urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe yo mas. iya Sing Dek penting hasil gunane. Aja malas mudah apes. padha kiat yen pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting hasil gunane. Ojo malas mudah apes. Ayo sing kiat yen pengen urip kang mulya. Wancine wos surup surya sisih wetan padang sesulane. Rembulane wos dadani roti senenge ati. Wong awam ning paran pradesan padha sanja ana warung kopi. Padha ngobrol tanpa guna, ora mikir sesora lonjo. Senajan kopi sak cikir nanging bisa gawe padang pikir. Yen ora
besak sore